Bismillahirrahmanirrahim. Hikayat kang kaping sadasa sing Muhammad Ajhari lawan saking sekang mulia kakasi Abu Mufakhir angan dikasakali satune sun angrungu saking Bapa Manira duk ana ing barajadi miskin ing dalam hijrah Nabi alaihi salam 550 warsa punjulipun sangang riris Bapa nisun amiharsa pangandikane Syekh Muhyiddin duk ana ing Baghdad Syekh Abdul Qadir amus maring Bapa Manira atutur palai haji nada isun munggah haji ing Ka'bah dok isun masih taruna kalan nisun munggah haji mio saking desa Baghdad dan amawi wong sawiji angin isun pribadi lan isun ten mawi sangusa demi lan Manira tatkala munggah haji ing munara kang wis masyhur binakseikaning munara umul kurun winastanan maka isun apa panggih lawan wong lanang sajuga kang kakasih syaidi ingkang putra musyafir maka syaidi amus atakon ing Manira Tuan Arab maring pundi jawab Manira isun arsa ing Mekah maka Saidi wacana ing tuan mangko ati babarengan lan Manira isun uga arsa haji atut Manira babarengan angin si Manira ten mawi sangusa demi maka Saidi aris dening angucap Manira uga mangkana tan mawi sangusa demi maka sawising mangkana isun wong roro lumaris duk isun ana ing margi saksana isun andulu ing wanodiasa juga ingkang bangsa Habsi liwat guru sari rene raraine katinggalan turu dodote tatambalan sari atu tuprarahi tur isun dinuking tinggal saha wacan ariri ujare saking endi wong enom sakaronipun maka isun angucap Manira saking ajami maka wano dia iku maliwa
wacana sira akar sakangelan ing ati nisun khawatir maka ujar isun apa nih kang dadi khawatir wadon iku nauri ing masa iki sun dulu saking negara Habsah pangeran kang maha kang agung wis angaton ingati ningatase ati nira lan sira sinung nugraha dening yawang kang maha tinggi kanugrahan ingkang mulia ingkang durung sinung walilian sing sira kaki kang awli nugraha agung lewat suka manira ing pakanira ang waruhi lawan mangko bengi isun buka puasa salawas isun puasa dan elok buka muslami angin mangko isun buka kelawan sira sekali wano dia iku noli lunga saking arsani sun lampai amurang marga isun uga pon lumaris andum paran lan wong wadon wis tan ketinggalan mangkana isun lumaris parapta maring waktu isya saksana isun ningali ana rampadan siji saking wiat temurun maring arsa manira ahisi roti 6 biji lan warak serta lawan jajanganan lan wong wadon iku serta amuji maring yawang widi angucap alhamdulillahilladzi akramani wa akrama dhaifi mangkana ison mangkana ing tegesisun saking puji ing Allah kang mulya kaken ing dasilan mulya kaken ing tatamu hamba wong wadon iku wacana satune roti iki temurun ing saban-saban wengi kakali angin sewengi iki 6 roti kang temurun karena pakan nirasa kali kang sun suguhilan anamali temurun saking wiyat awarna kendita 3 maka isun nginum sami banyune kaliwat ledatan anak kang nyerupani rasane liwat legitan sami lawan banyu kang ana ing dalam dunya maka wadon iku nulis sigra wisata saking arsa manira maka noli sun lunga barang lawan seidi saksana wis parapta ing Mekah maka isun tawab sami kalilawan seidi
maka yawang sukma agung nyatoni kanugrahan maring syaidi kalawan sawiji kang warna cahya. Maka syaidi kang teka maka ujare kang aksi satuhune iku pecah maka ing nalika iki wong wadon ika parapti kang awe roti ing dangu angadeg bener ing sirahe syaidi kang kapati serta ambalik balik ingkang mustaka ananada ing yawang sukma mulya muga-muga nguripana malikang amateni ing sirah mangkana syaidi tangi saking idinin yawang widi maka ing sawise iku isun sinung nugraha dening yawang kang maha tinggi kalawan cahyaning yawang ingkang tumedek lanisun amiharasa sawaraning batin isun pribadi he Abdul Qadir kang mulya sira ugaan deweki kan nyata tanpa tanding sinung linui dening pangeran kang agung saking wali kang lian tetap ana aja gingsir halira andeweki tanpa sasama lan sira kang misa saking kaya andikaning widi kasebut ing dalam Quran kang agung kang maha suci pangandikaning widi ayat maketan bismillahirrahmanirrahim fasanuriyaka min ayatina ajaba tegesing dalil mangka lagi aningalaken ing sira saking ayat isun iya kang agaw-gawok ing jalmi lan kang agawe harjalan alungguhakan muhidin karena manfaat sira ing sakahing makhluk lan satune ana wong kang sun pilih wong has-has lan sakehe para wali langsung temukaken sira ing sakehe para wali kabeh atas tanganira karena sira sayakti he Abdul Qadir kang luwih paraklan isun mangkana linging suara sing kalbun isun pribadi maka sewise isun amiharsa suara wong wadon iku angucap ingkang uni awe roti ujare maring manira he wong enom sun tingali gawok isun ten sepi ing dina iki sundolo maring kamulyanira ana cahya angau bitur angubang angi dari ing sirahira lan mali sakaying malaikat maring sira angi dari malah tekang awang-awang lawan mali sun tingali
netraning para wali mundalik andulu maring kamulyanira kang ana ing masyrik lan maghrib lawan mali sakehing para aulia ngaduagaken ing sira kaya upamaning kang winihaken ing sira angan-angan kaptis saksana anoli wong wadon ika Sondoro wis lunga saking arsa manira datang ke haksi dan mulat mali isun seuwise ika wallahu a'la bisawab. Alhamdulillah sing mudah-mudahan siapa-siapa yang memutar karena hikayat ieu sing mudah-mudahan untuk keberkahan keselamatan khusus dari Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jalani atanapi ti Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin. Ditutup assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.